Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa kabare arek-arek kabeh dina iki? Muga-muga sampeyan kabeh diparingi sehat, seger lan kewarasan. Dina iki awake dhewe kabeh bakal sinau basa Jawa maneh. Yo disiapne bukune Tantri Basa kelas 4 lan dibuka kaca 19. Awake dhewe bakal sinau gladhen loro yaiku nulis nganggo aksara Latin. Gak usah dek suwe, ndang dikaiti saiki. Ukara-ukara aksara Jawa ngisor iki owahana ing aksara Latin kanthi bener. Dimulai saka nomor 1. Iki ana ra karo to diwulu wigyan diwaca ratih. Terus iki ana bo taling tarung ca diwigyan diwaca bocah. Iki ana wa ana so diwulu karo so dipangku dadine wasis. Wasis. Ratih bocah wasis. Nomor 2. Nomor 2 ana so ana ha diwulu ko diwulu diwaca saiki. Saiki. Terus iki ana ba diwulu karo so diwaca bisa. Do karo do diwulu dadi go karo ro suku guru. Saiki bisa dadi guru. Nomor 3 ana po dicokro ana so dipepet ana to dipengkal diwaca prasetyo. Ana po diwulu ana ngo diwulu ana no tapi ning ngisor ana pasangan do. Iki dadine mati pingin. Terus iki done muni da karo do diwulu dadine dadi. To dipepet ana no ning ngisor ana pasangan to dadine none mati ten iki ana to iki ana ro dadi tentara. Prasetyo pingin dadi tentara. Nomor 4 iki ana ha ana mo diwulu ana no diwigyan dadine Aminah. Terus do karo do diwulu dadi. Terus iki ana po dipepet ana ro karo wo karo to perawato tapi dipangku dadi unine perawat. Nah, ukurane diwaca Aminah dadi perawat. Jur sing pungkasan yaiku nomor 5 iki ana ha ana po dicokro diwulu dadine Apri. Iki ana lo diwulu iki ana ya Aprilia. Terus
do karo do wulu dadi iki ana po ditaling tarung, ana lo pola pola, tapi ning kene ana pasangan wo dadine lone mati pol. Iki pol iki wone muni wo iki ana no polwano, tapi ndek none dipangku dadine polwan. Jangkepan ukara Aprilia dadi polwan. Ya wis ya rek ya, tak cukupi sakmene sik pelajarane maca aksara Jawa lan ditulis nganggo aksara Latin dina iki. Muga-muga sampeyan kabeh iso nrimo kanthi apik. Matur sembah nuwun wis nggatekne aku. Ketemuan maneh di video-video liyane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time.